Anak sing bagus dhewe. Ki kaceronan iki bagus dhewe liyane ayo kabeh. Ayo kabeh. Ayo kok. Deloken kek sambele dijorne kabeh kaya ngono ki kok kepangan apa. Dudukmu aja mepet rada mrene. Maju sayang, maju. Pedes to? Pedes deh. Enggak terima pedes iki sampe sambele diombone kabeh. Tenang aja. Apa? Engkau ae. Ketolet. Wah. Ketemu toilet, enggak hari. Ketemu toilet orang.